Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan kotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hafiz Sidranarya saking kelas 12 kalih wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal punika sampun sumodya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan padha kangene. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Bis Jaya Sakti budal saka terminal Bungur Asih jam 5:30 esuk. Dak angkah tekan Banyuwangi mengko sadurunge beduk. Wayah ngono iku kadangku Esmiet, pengarang Jawa pengpengan kang uga pimpinan ketoprak Blambangan mesti lagi gladen utawa leyeh-leyeh ana sanggar pari kuning karo ngelus-elus godho tinggalane menak jinggo. Pancen anggonku mruput lunga Banyuwangi kejaba nggembol rasa kangen uga niat ngluwari nazar. Samongso-mongso kapan wae sauger ana undhak-undhakan pegawai negeri lan pensiunan bakal danggo eklek-keler lunga ngendangi para kadang pangarang kang sawilayah Jawa Wetan. Mula esuk iki dak pruput budal saka Surabaya. Anggahku arep nginep Banyuwangi sawengi. Esuke nglerek mengulan Jember ngendangi Bu Admirah mampir Mas Harinto. Uga nginep sawengi. Banjur esuke maneh bablas mengulan Blitar, Tulungagung, Trenggalek. Kangen-kangenan karo warga Sanggar Triwido, pimpinane Kadang Tamsir AS. Nginep sawengi maneh. Esuke bablas ngulan Medion, terus ngalor Cepu, Padangan, Bojonegoro, metuki Kadang FX Huri, Kadang Sri Setyo Rahayu Katam, lan Jayus PT. Sadalan-dalan gagasanku tumlawong adoh, mikir ibune cacah sing ana ngomah, mikir para kadang pengarang kang bakal dak tekani nganti ora krasa yen bis wis mlebu terminal Banyuwangi. Kadereng saka mledake ati kapang metu saka terminal Banyuwangi terus nyetop taksi. Kali setel sempu, alukku ngabani supir karo buka lawang kang ateges wis dikerto aji bayar 700 repes. Griyane sinten? Pak Esmiet. Dheweke nyawang aku simpatik. Sajak ngajeni banjur oper persneling diimbangi midak gas. Sakala taksi ngeblas ninggal terminal puter-puter ngubengi alun-alun Banting Iwo, Banting Nengen, Let Sedelo wis tekan ngenggon. Dak ulungi duit puluhan ewu disusuki 7.000. Matur nuwun. Alukku karo jumangkah mlebu pelataran omah gedung magrong-magrong memper daleme Pak Bupati. Sugih kancaku siji iki. Batinku karo nyawang papan kang gumantung sisih kono mawa tulisan Jawa rinakit aksara sandi Sanggar Pari Kuning. Aku banjur uluk. Kula nuwun, ora ana wangsulan. Dak ambali ping bola-bali tetep ora ana wangsulan. Dak wane-wane akeh ngliker ngiringan omah notok cendela dak barengi uluk. Kula nuwun, madosi sinten sampeyan niku? Pitakone wong setengah kagok jumedul saka mburi omah. Pak Esmiet. Sinten niku Pak Esmat? Mriki tenen enten nami Pak Esmat ngoten niku. Pak Esmiet guru. Oh, sing dados prak-ketoprak nika ta? Lek nika namine Pak Semit, penilai lah sekolah. Dede Pak Guru. Ampun ngawur sampean nggih. Wah, ketangger wong Inggris. Batinku. Banjur jak sambung rembug. Nggih, Pak Semit enten. Tenenten njing wau sakisah serbece. Atiku sing kemrusong kenceng sakala ngendeleng dikabiyuki rasa cuwa. Nyerot ambekan landung karo ndeleng arlojiku wis jolo liwat 5 menit. Lek sampean kajenge balik ke sanal terminal, kula purun ngeteraken numpak kardokar kula mawon. Murah. Pinten? Sampean cekani 10.000 mawon lah empun. Ora dak wangsuli.
Mung dak sasmitani nganggo driji dak begarake. Terus jumangkah bali terminal jujuk bis patas jurusan Jember. Jam 5:30 persis, sikilku wis midak pelataran daleme Bu Admirah banjur uluk. Kula nuwun. Monggo. Sakweneh ibu setengah yuswa ngacarani. Wonten kersa badhe pinanggih Bu Admirah wonten dalem. Bu Admirah sinten ta? Oh, inggih Bu, kula ingkang lepat sanes Bu Admirah menika walian saking asmanipun Mas Harinto. Panjenengane gumujeng kekel banjur ngendika, Mas Harinto kala wau enjang tidak Surabaya. Wah, swaraku kang kawetu banjur dak terusi swara batin. Wis ping pindho sing dak tekani ora nang omah. Jalari kemrungsunge ati ngendelong maneh. Panjenengan saking pundi? Surabaya. Wah, saiki gendi panjenengane sing muni wah semu cuwo mbok menawa mesake. Duh, kono kene ora kepethuk sing dak goleki. Aku banjur nyuwun pamit terus golek penginapan. Dilalah kupluke wadolah. Saben hotel sing dak tekani tamune kebak, malah jare kekurangan kamar. Kapeksa nginep hotel Krusek. Ngono wae isih mresani tukang becak sing ngeterake sakliyane ongkos ngenjot pedal. Turu hotel Krusek kagawa saka kesele awak tangiku bangkong. Jam 1 awan lagi krengkang-krengkang tangi. Sawise adus lan bayar penginapan sakmame, kegancangan budal nyang terminal jujuk bis jurusan Blitar. Tekan Blitar wis jam 7 bengi. Kepeksa golek hotel Krusek maneh, bangkong maneh. Nadyan hawane awak isih lempe-lempe kaya mentas didugangi nipon ning kadering saka mledake ati kangen. Bar adus lan bayar penginapan sakmame. Bablas ngendangi para wargane Sanggar Triwido. Siji wae ora ana sing pethuk. Sing dak gumuni kuwi wiwit Banyuwangi, Jember, Blitar, bablas Tulungagung, Trenggalek kok padha semayanan. Do bodolan lunga kabeh. Kepeksa nerusake laku menyang Medion. Bablas cepu jujuk Padangan ngendangi kadang FX Huri. Jebule setali 3 uang alias padha wae ora ketemu. Kari siji sing bisa dipastekake. Kadangku Jayus PT ora katut bodolan lunga amarga kesengsem nenggone wong nguras WC. Batinku karo nyetop bemo jurusan cepu. Mudhun jeluk saka bemo dibapak suarane wong bengak-bengok saka walike pager. Pak Santoso, Pak Yuspin, Pak WS, dendak pundi? Aloe karo junal-junal kadangku Jayus PT moro nyalami. Ning tangane sing sumlonong dak endani mergo dak lire isih jlibrat naimin. Sawise omong-omongan ngalor ngidul meh sawengi mbetetet, esuke aku bali nyang Surabaya. Dipapak ibune Cacah karo wadul semu gelo. Saungkure jenengan tindak, tamune gumulur lunga teko. Bar DS Mit kondur, durung setengah jam Mas Harinto rawuh. Mas Harinto kondur, kira-kira lagi tekan Gang Pompo. Dek Tamsir sakwadya balane rawuh. Kabeh jare do kangen jenengan. Aku mung domblong ngrungokake kanthi rasa gelo kang tanpa upama.